pancen ayu yen tak sawang tambah ayumu lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dodoku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban palu yo kasih goyang dame bro kowe pancen ayu yen tak sawang tambah ayumu lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune adik aku naksir kowe yo kasih yang rancak Kang Ujo wis ana sing duwe Kang Soleh manggut-manggut deh wis ana rong tambah maning Kang Soleh simpen ana jero dodoku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa di Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban yo kasih goyang dame bro kowe pancen ayu yen tak sawang tambah ayumu lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune adik aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe apa ora kemile iso kuyo menyawa tanya ora gelem tenan yo wis mangko yen wis bayaran kelengkeng Bandungan pilih sing utuh apa pilih eteran kelengkeng do kelengkeng Bandungan kulite tipis isine lanjut Kang jos kelengkeng Bandungnya capek deh ranci
sithik rasane enak tenan. Yo Kang Soleh kelengkeng do kelengkeng Bandung Lagi-lagi tuku pisan mesti tuman wayahe. yo Kang Bodong kasih lagi goyang mata-mata pian mata Sajane saya jadi bodong piye iki Omat-omat koyo wong iki. goyang maning Kang Soleh Sawah pancen seger sapa wonge sing dadi mangan beling iso kula mong tak gelem tenan yo wis mengko yen wis bayaran kelengkeng do kelengkeng Bandungan saya joget deh apa kasih semangat bodong kelengkeng Bandungan kulit tipis Sahid marah tenang kelengkeng do kelengkeng Bandungan larang sih rasane enak tenang Kang Sahid kelengkeng Bandungan hit kasih semangat bodong pisan mesti tuman wayahe udan hawane adem tenang aku damai-damai bersama para rukun eling Mas Bodong Comat kami koyo wong idam Pangkange bundar yo Kang Soleh bayane kek dhewe iki ora kepilih iso kulo wong tanya ora gelem tenan yo wis mangko yen wis bayaran kelengkeng Bandungan do pilih sing utuh apa pilih eceran kelengkeng Bandungan kulit tipis isine kandel tenan kelengkeng do kelengkeng Bandungan larang sithik rasane enak tenan kelengkeng Bandungan lagi-lagi tuku pisan mesti tuman yo